tugasku yo kurang mari. Aduh, pas rolas iki abot banget sih. Besok paling ya. Alhamdulillah. Aduh, jaga tugasnya. Saya ulangan. Aduh, matematika, sejarah, fisika, kimia. Aduh, selama ini langsung ngerjain PR aja daripada numpuk PR. Yang dipikir-pikir aku kelas rolas masih tik mana aku dan kaca-kacaku bakal ngadepi ujian. Aduh, ujian seorang mau ngangkat nilai tapi aku ngangkat urepku kan sak terus ya. Aku duwe kepinginan sih saka cilik pengen kuliah dan fakultas teknik. Gawe mesin, gawe CT scan, sinau bab teknologi. Aku pengen iso gawe alat-alat yang keren jadi insinyur. Tapi ibu pengen aku nang kedinasan. Emang sih ibu kepengen aku bisa sekolah selalu apik, saya paling apik. Aku ngerti dan ibu orang kepengen aku nandang kersa. Nanging apa aku kudu ninggalno kepenginanku ya. Tapi aku percaya kok saben wong kuwi duweni dalane dhewe-dhewe, ora mung nang dalan siji iku. Kayak kejadian pepatah, akeh dalan menuju Roma. Aku percaya cita-cita ora mung babagan urip enak, tapi uga rasa tresno marang apa sedih karepake. Aduh, 2 X diping 2 4X terus tapi aku egois gak ya? Ya Allah, mugi-mugi ibu sakit mengertosi dan aku orang mau kepengen moyak kepenak. Aku kepengen gawe prestasi, kepengen gawe sesambungan antarane impen kan kasunyatanku. Dan aku mlebu fakultas teknik. Aku ora mau sinau. Nanging aku bakal gawe dalan dhewe kanggo masa depanku dhewe. Emang orang gampang ngadepi kepenginan ibu. Nanging aku bakal buktiake yen aku bisa. Aku bakal buktiake yen sukses kuwi mung ora nang kedinasan. Aku pasti iso ta. Amin. Aduh, sukses kuwi ora mung saka dalan, saya wis ditentokake. Nanging saka tekad dan kerja keras. Aku bakal tetep jalanku nang fakultas teknik. Aduh, mau dia penghapusku kok hilang sih? Aduh, terus gak apa-apa. Yang iki dipeng iki berarti 9X. Oh, gampang ternyata ya. Emang sih ya nawak dewi sinau tenanan aslinya gampang kok, cuman
kadang males iku loh sing dadi masalah.